Sandiwara. Bapak kunci minangkan sing ditembangi sampun sok digaweng lampun sareng mamaku arahan minangkan sing mirengaken mamaku peningkiran kidul mamaku Sugiarto sareng mamaku lamaran tarung minangkan mamaku Darjono dewek mamaku Wayudi mamaku arahan sing ditembangi nulis eka minangka sing mirengaken ngajalani selawasenya Kang Dulari minangkane wong tenis saking cabang kidul dewek sareng Pape Ricardo dewek Bos Grahayu dewek selawase Bapak Abdul minangkane ketua panitia dewek suruh remak ning rukunan badana siji Arab sangapa bae sing openi mamaku selawase sampun lening kulane Bapak kunci mistana minangka sing hormati sareng Bapak Abdul minangkane ketua panitia dewek Bapak Abdul ajalali masalah wase hanya lurah ya kokoh kubu tan kui ben rasa pegel beli ginjangi kubu tinggalaken lo bener ya aja dadi mantek blenak ning hati ya lurah iki masalah keluargane
duduh masalah kepentingan pemerintahan lo bener lurah. Hanya priben masyarakat lo bener. Apakah ana sing ngeluh? Apakah anak sing resulah tentang masalah kesejahteraan ning lo bener lurah? Hah? Sejauh ini laka kokoh kuwu. Ya bokat anak. Malah masyarakat ngerasa bangga, masyarakat seneng. Sebagai abdi masyarakat, kula sebagai lurah mengemban tugas sesuai apa sing diperintahkan kokoh kuwu tan kuiben iki wis dilaksanakan kabeh, termasuk irigasi saluran banyu, dalan sing wis bagus wis kuno. Bajing cilik sebalangan gawe sumedang rasane ati bunda denok aya denok sing 925 dewek sareng Mama Eko Mama Bella gede Mama Eko Mama Bella kang lebih gaul bunda lebih gaul saking mundak jaya Oe ora percaya weru dewek oe nalikane demokrasi ananing lo bener ya anane pro kelawan kontra sing seneng kelawan oe dan kuibang pada dukung oe sebagai kubu kepala pemerintahan. Jare wong sengit kana sepira oe nandur bener ya katon angger salahe. Karena oe dadi kubu beli dewekan lurah. Anane kliwon, anane lurah sing dadi pembantune oe ning bidang kesejahteraan ana ning rakyat lo bener. Leres kokoh kuwu. Terus visi misine oe senajan oe dudu wong pribumi oe rasa prihatin lurah. Bokatan anak aspirasi rakyat sing pengen lurah diomongaken maring oe tinggal ngomong telang-telangan aja isin kelawan oe mumpung ora ning sejeroning balai desa musyawarah. Kokoh kuwu kula sebagai lurah uga kliwon ning desa lo bener tepate Ya. wajar bentuk kekecewaan daripada demokrasi kudu kokoh kuwu. Apa kon dulu? Pro ning kokoh kuwu, pro ning calon sing ora dadi. Bentuk kekecewaan anak obate kudu kokoh kuwu. Konon Jelas. hanya Kentunok yiyi minangkasing ditembangin nok yiyi sareng bapak tuane Serli minangkane saking arahan dewek katon mamaku arahan minangkasing ngormati mamaku Ayudi mamaku arahan masih ngormati. Nanging obat tersebut kokoh kuwu dipai amanah dipercaya ning masyarakat loh bener ya, walaupun
kokohku iki wong mualaf. Iya. Nah, sehingga terpilih dipercayai masyarakat obate ngobati wong sing kecewa karena calone beli dadi. Berarti kokoh kudun jalanaken amanai rakyat, titipane rakyat sesuai karo rencana program pembangunan apa sing kudu dijalanaken kokohku jalanaken. Oe bakal inget pejanganeng lurah. Tapi inget lurah, oe beli mungkin dewekan jalanakan pemerintahan. Ya, Tentune oe kudu anak sing nuntun supaya oe bebarengan. Apa maning oe tutu wong pribumi ngawin Jamila anake Kiai Suroji. Waduh lah. nggih leres. Ya weru putrine Mama Yai Suraji Sing anane ngendek kan. sing ananing Mayaha. Masih inget kan? Masih inget. Kelingan olah. Mengkenen kilura. Pripun kokohku? Promokaken dikit kana ya. Sumber mata mengenai pelabuhan kelingan kenangi depan. Kelingan bangi kenangi mane, kelingan kenangi sayoke. Bapak Abdul minang kena ketua panitia dewek. Bapak Tone Serlingi wong arahan dewek. Kang Dulari wong cabang kidul dewek. Waktu Jamila lagi bobot seneng oeknya. Kokohku ngrasakaken bunga. Tentune oe seneng Wis oli jabatan ayah. jadi kepala desa. Berikut ibuku Jamila lagi ngandung. Konon lurah. Kebahagiaan oe dari pemerintahan di samping kun oe bakal duweni keturunan ya jare wong kandaka harta tahta kelawan benda harta oe alhamdulillah senajan oe mualaf tapi oe prihatin ning wong-wong sing kesusahan benda oe duweni jabatan ya sekedar mandatmu sekedar mimpin ya oe gak marasa kien bakal duwe keturunan lurah seneng oe kini bakale duwe anak bakale duwe koko cilik onon cekake lurah Bahagia kokoh. kamsia Ketiba mawinggori kang ora disangka-sangka, kang ora dinyana-nyana sulanya maning janjine sulanya maning sumpae timban tarang cabang PT Media Ring satu krungu pinangkane sing ditembangi sareng Pape Ricardo Gending aja lo ngapot panutan. Aya denok sareng bunda denok Gending kang nembe gaul bunda lembe gaul Gending aja lo ngani. Bunda aja ini puji haru kaminang kene sing ditembangi Mama Eko Mama Bella minang kasih ngormati manjolok Mama kunci
jati ning pesaringan nyandang sing kaya ngapa kita ngaremang seburunga kecirima sawandea mangsa wanding kaya aja milaki raine sejen ana percayang mei oh Laukong ya duduk baik Jamil aku ngerasa kenang sedih sejene Jamil aku ngerasa kenang seneng kelawan bahagia sewise Laukong wis njalanaken dadi kepala keluarga uga dadi kepala desa iya adil bijaksana kelam cilik sapa kedagang sapa jaga kandungan bakale oe nyunati anak seneng kelawan bunga apa sing dirasa ya lumaku sing loh bener sampai tekaning kuping gire sungai kerasa kenang pegel Laukong pinggire pantaran kali Cimanduk mopo kana mangkane mlaku bae apa maning kula wong lagi ngandung sumedot rasaning ati sumedot malah Kokoh kuwu kudu ngerti, kudu paham. Pripen kana lurah. Karena lumaku nek kula kliwon termasuk kokoh kuwu. Ayah. Pas disanter. Tapi baka ibu kuwu Jamilah. Apa maning lagi bobot. Pasti melakukan anak pribasan dari wong meteng mah rimbik. Kene gini ya. Nah. Ayah. Bener anak. Liren dikit iya laju ngasare padang esuk kaya katon bayi sekne batek Bapak Abdul minangka ketua panitia dewe oh kelawan Jamila lurah kelawan kliwon pengen nuju ananing umane babak ning pamayangan kangen beli ning babak kana ya jelas Jamil yang rasa kenang kangen Laukong apa maning wis lawas jamane Jamila ora sibah kelawan Kanjeng Rama Kyai Suraji sewise jabat dari kepala desa wis cenduk kening waktu wis ninggang tekening mangsa Bunda denok kaya denok keding sing duwe 925 aja lo jabangan nendang-nendang baik ini Laukong nendang-nendang kaya Shaolin Cokra mereka nendangnya sebelah kene kuku pencelut lagi kungfu duduk kungfu apa durung nendang maning sebelah kene Anya kini gelemeng iya calon jabang kini Laukong calon jabang bayi Kokoh kuwu arep lanang arep wadon sing jelas kudu disyukuri anak kan titipan bakal lanang berarti disunati dihitan bakal wadon dirasuli barang oe durung sunat Kokoh kan wis mualaf Kokoh wis Islam durung sunat masa mantunya Kiai durung sunat pusung durung sunat Laukong masa durung sunat wedi tadi lurah lawas beli kayak kene Kokoh durung sunat landep ya kok Kokoh kuwu Anya aja
ngerasa bosen, aja ngerasa risih. Tujuannya kula karo Kliwon sebagai lurah, kayaknya ngerasa ora enak lamona kokoh kubu karo ibu kubu Jamilah silaturahmi dolan ning Mama Yai Suraji, wong loroan bae kayak kurang pantes won. Maksudnya Ya tanpa diincangi, tanpa dibaturi, kayaknya ora pantes. bener ikhlas kini baturi mama. Ikhlas. Ika delengan Kliwon kayak dulu mangan lemes dedes. Memang raine Kliwon wis mengkonon kokoh kowo. Pegel beli Ya jelas yang mau kula kok pegel gini. Coba Kliwon dulu banyu Dulu banyu Kok gulanya mungkin luru banyu kerihin. Hah? Luru banyu kerihin. Apa? Luru banyu kerihin. Oh iya. Awas banyunya kok aja padu banyu baik kuno lho. Kokok kru ngomongnya. Luru tukang kredit. Iya, itu dulu. Tapi sepakat karo ibu kuwu Jamilah. Kayaknya wis ngerasa pegeliren dikit. Sedelat milen ngene. Sedelat. Kelingan sing negeri Tatar Cina, sing Beijing mudun ning Jawa Dipa, oe ki kangen ki. Suara tembangnya Jamilah, bagian anak kiai gak murotale, waduh enakan. Kokoh kuwu, ya. ibu kuwu, kok kulane nyusul Kliwon luru banyu dingin. Aja cuek-cuek Siap. Laukong sayang, kayak yang ngerasa kenang seneng kelawan bahagia, duweni pendamping Kliwon kelawan lurah setia pisan kelawan sampeyan. Tekian Ya. Koko ngupai istilahat supaya Jamilane bisa tenang Ngupai istirahat. Kelingan bengen karena ketemu ditembangi karena. Oh, jadi bengene kelingan lagi ditembangi. Ari baca Cina mama Mandarin mamong melak Ya bukan pengen lagunya Mandarin. Ayo sekalian ki istilahat. Kowe ngomong ning Bapak Kiai Suraji Ya sekalian kalau gak ngerasa kenang kangen karo Rama Kiai. Sekalian bokat nembangi bareng karo Laukong. Mah blenak jualane Sekalian mumpung tumakaning arahan lor kanggo ngormati wong arahan. Gandrung sing dicandak. Kayaknya kulaku gandrung keraman lawak Rama Kiai ku Laukong. Gandrung. Ya sampean asal aja ugal-ugalan bae wis. Yang kono kulane watir sewise dadi kuwung kono sampean sifatnya ugal-ugalan. Bagian aku enom rabine tua mah enak Justru lagi zaman kin ku kayang konon sedepek kula. Ayo ugal-ugalan Orang lalen Kanggo sapa Laukong? Big Boss Wiramandala Kanggo aja neni Dwi Puji Haruka. Kanggo Bos Wiramandala Bunda Hajah Neni Puji. Kangge anak kudu mabuyut bengkong sing lagi dipermulai. Kanggo masyarakat arahan lor. Ayane denok bundane denok. Kangge mimi haja cari ni sing duwe nok cinsen nok rini. Nok wati Mas William sing ana ning Palembang ini. Lamon arep rumah tangga bebener aja nganti awan bengi keluyuran balik esuk cangkeme mampu inuman
bocil sing ana ning Taiwan. Sing duwe Sapake ning Kang Bunda. Tahadi Gandrung Mimi Kapiluyu. Nanda. Sing duwe Iskandar Muda, Mimi Nanda Iskandar Muda. Mimi Nanda Iskandar Muda. Mimi Nanda Iskandar Muda. Mimi Nanda Iskandar Muda. Mimi Nanda. Mimi Nanda Iskandar Muda. Lara ati pengen isi bunuh diri. Priben keturunan sing ditinggal hari. Bunda Ayo. Meme, Bunda Meme wong. Aku sapa Oh, ini ha? mundur Bunda Meme, Bunda Meme. Boke bocil sing ana ning Taiwan, boke bocil. Boke bocil sing ana ning Taiwan. Boke bocil sing ana ning Taiwan. Mama Iro. Nyawang sampeyan selalu ugal-ugalan Mama Iro. Coba kan meringi nume lan ugal-ugalan Memi Mary. Ingat ning keturunan anak wis gede-gede. Mimi Mary sing putu lanang. Kanggo sapa Begat ini? bisa Mimi Eri sudah putu Boke lanang. bocil sing ana ning Taiwan. Antok kalake Boke Mimi bocil Eri sing putu ana ning lanang. Mimi Eri putu lanang. Mimi Bulan Nenan. rima bokatan. Mimi Nenanda sing duwe Iskandar Muda. Mimi Eri putu Mimi lanang. Nenanda sing duwe Iskandar Muda. Mimi Mimi Eri Nenanda sudah sing putu duwe lanang. Iskandar Muda. Kaya sing dingin. Mamane Endo. Mamane Endo. Anake Mamane bidas. Endo nang. Anake Mamane bidas Endo. sing sayang. Mamane Anake bidas, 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 anake bidas. Lara ati pengen isi bunuh diri anake bidas. Putra Meme keturunan sing ditinggal hari. Putra Meme, Putra Meme, Putra Meme, Putra Meme, Putra Meme. Mimi Nenanda. Ora Sing. tahan Mamane Nenanda sing duwe Iskandar Muda. Boke Mimi bocil Nenanda sing duwe Iskandar Muda. dengan Mimi sampeyan Nenanda sing duwe Iskandar selalu Muda. ugal Mimi Nenanda sing duwe Boke Iskandar bocil Muda. sekarang ning Taiwan. Mimi Nenanda sing duwe Iskandar Muda. Meringi Mimi nung Nenanda boke sing bocil duwe Iskandar Putra Meme ugalane. Ingat ning keturunan anak wis gede-gede. Mimi Mary putu lanang, Mimi Mary putu lanang. Begat bisa Mimi Mary sampenan entok Bundane kalake Mimi Elvan. Mary putu lanang. Bundane Elvan. Bulan Bundane